Tata Rindra, goyang dulu, goyang dulu. Bu Ririn, goyang Bu Ririn. Iya, iya, iya. Mas Bagong, goyang Mas Bagong gedung Bumi Audio. Iya, iya. Ayo, ayo, ayo. Iya, iya, iya. Goyang dong. Iya, iya. Iya, iya. Sekop, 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 sekop. Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe Mas Atik. Aku boyo kaya ngene. Ayo. Iya iya iya. Kang Mas Haryanto. Master Ngetal Mogalan ya. Yen mangkono mung tansah. Oh bagian itu malah. Iya iya. Yen mangkono yo bareng gedonga anyen nyuwun marang Dewa Tresna Ejros Wala Rigo Birowo Kadung Bumi Audio Mas Adit Saukon Mas Bagong. Iya iya iya. Ayo ayo ayo. Kasih joget saja nih gini. Tajar. Baik. Iya iya iya. Iya iya iya. Iya iya. Lo. Ayo ya. Iya iya iya. Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadi. Tata Rindra Tergalek. Ayo. Bu Ririn sehat selalu pokoknya. Ayo. Haye. Demi cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni. Awas. Sekop. Asik. Iya. Yen mangkono yo bareng ndedonga anyen nyuwun marang Dewa Tresna anyen nyuwun marang